الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبذكره وذكر أوليائه تنزل الرحمات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فضيلة المحترمين para bapak-bapak kiai utaminipun al-mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Wahidin Bapak Kiai Haji Dahri Sarjana Agama Bapak Kiai Haji Saiful Anam sesepuh dalam para pinispu Bapak-bapak Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Bapak Camat atau juga mewakili Bapak Komandan Koramil, Bapak Kapolsek. Ingkang sedaya kita hormati Bapak Kepala Desa Rebuk beserta perangkat desa, Bapak-bapak mantan Kepala Desa Pawan Gedang yang kami hormati Bapak Kiai Mohtar selaku Imam Musalla Ahmad Dahlan beserta sedaya takmir dan jamaahipun ingkang sangat kita hormati Bapak-bapak haji, ibu-ibu haji Bapak-bapak guru, ibu-ibu guru ingkang sedaya kita hormati Alhamdulillah wonten ing kesempatan siang menika kawula waket sowan dhateng masyarakat Rebuk khususipun jamaah musala Ahmad Dahlan di dalam rangka dirayakaken wontenipun acara peringatan Hari Besar Islam peringatan Isra lan Mi'rajipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi suan kula datang panjenengan sedaya saestu pikantuk untuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Saha sedaya jerih payahipun panitia kiripun nyiapaken papan palenggahan minggahipun makinipun sampun damel walimahan estu-estu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Datusaken sababiyah sedaya jamaah musalla Ahmad Dahlan binaringan barokahipun Allah arupi panjang umur ingkang berkah. Amin. Rezeki ingkang melimpah. Amin. Kangge kanca-kanca sedherek-sedherek kita masyarakat wonten ing Rebuk khususipun jamaah musalla Ahmad Dahlan ingkang saat menika kalres nembe gerah mugi-mugi inggal dipun paringi sehat. Amin. Ingkang nembe susah mugi-mugi dipun paringi ana bina. Amin. Ingkang semoga gadah keruwetan mugi-mugi inggal pun udari keruwetanipun. Amin. Ingkang semoga gadah utang mugi-mugi inggal lunas utang. Akhiripun kita sedaya rawuh kanthi barokahipun memperingati Isra dan Mi'raj
dipun paringono sansaya enteng ibadahipun. Sawetara-wetara Allah nyebari dhateng kita pinaringan tetep iman Islamipun dipun paringono cak husnal khatimah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bapak Ibu ingkang kita hormati, saderengipun kita menuju dhateng peristiwa Isra dan Mi'raj, sering kawula matur ngaturaken satu makalah ingkang suraosipun makalah kalau mau coro bahasa Jawi ini pun dengan mangke kalau matur bahasa Arab itu saat mangke kata muncul wonten media rekan-rekan pun badhe tiru-tiru bahasa Arab, tapi justru dalam penyampaian dari segi tasrif maupun nahwu ini pun keliru. Bila makalah kalau mau suraosipun senengono sapa wae sakarepmu ananging satemene sira bakal bisa karo perkara sing sira senengi. Seneng gawe anak bakal bisa, remen dateng bapak kalian simbok nggih suatu saat bisa, ya remen kali bojo mawon suatu saat bisa. Bila wonten tiyang menika saking kepinginipun mboten pisah kalian piantun-piantun yang kempun sayangi, ngantos dipun rewangi damel kuburan pribadi. Tujuanipun urip kumpul mati kumpul, tak sewonten nggih. Lah saumpami kula panjenengan damel kuburan keluarga niki mboten saged nempalaken dhateng sedaya piantun-piantun yang kita cintai, paling pol niku saged nempalaken bojo anak nek dumugi putu niku pun rekaos, sebab putu niku kejaba putune panjenengan tapi sekaligus putune besan. Kamu kok besane jenengan ya gawe kuburan keluarga. Mungkin nek giliran putune mati napa dak mayite ditukar dak ngoten ta. Lah alhamdulillah menapa ingkang dados keinginan kula panjenengan le tetep bisa kumpul karo wong-wong sing ditresnani niki ternyata cocok kalian rencananipun Allah. Allah kagungan rencana badhe ngempalaken kula panjenengan kalian piantun-piantun ingkang kita cintai. Allah ngendika wonten Al-Qur'an, walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Sampun bisa maknane napa dene? Kula sampun. Wong mukmin duwe anak mukmin, gadah putu nggih mukmin, duwe mantu mukmin, duwe besan mukmin. Bakal ingsun kumpulake ruwe. Allah ngendika ngaten, alhaqna bihim dzurriyyatahu. Wonten piantun repuk ingkang ngendika ngaten, tapi kuburanipun boten jejer Pak Kiai pripun? Sinaosa kuburanipun boten jejer, tetep badhe dipun panggihaken rohipun. Boten sah nenggo wonten akhirat, tapi wonten alam barzah sampun badhe dipun panggihaken. Sinaosa kuburanipun menika mencar,
Sebab roh niki boten wonten tepi, boten wonten caket. Roh menika persis kalian ati. Ati niku ora ora ana adoh, ora ana cedhak. Senajan adoh, nek cocok dadi cedhak, senajan cedhak, nek ora cocok dadi wonten tiang rebuk gadah sederek dipanggleti yu riko kene karo mbak yu riko sing nang pelimbang atuh po cedak cedak ya tilpun tilpunan malah saiki cok kerewi anan bara. Padahal palimbang rebuk jauh tapi mergo cocok serasa lane karo sedulure jenengan sing nang wirun adoh po cedhek adoh ora jamak-jamak ya cok hubungan babar blas wong kuwi kepethuk nang pasar wirun yang lemes kok ya niku saryanipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ternyata tidak berdampingan dengan makam istri-istri beliau tercinta. Kanjeng Nabi wonten ing Madinah, sementara Sayyidatina Khadijah Al-Kubra wonten ing Makkah Al-Mukarramah. Tersipun wonten sarean maklah. Alhamdulillah setengah wulan ingkang kepengker kawula ziarah dhateng Makkah. Bapak-bapak ingkang rawuh nate ziarah sareanipun Dewi Khadijah menapa dere? Kulo sampun kepingin apa mboten panjenengan badhe ziarah mriko dengan cara berangkat haji kula aturi nyiapaken KK, KTP, buku nikah utawi akta lahir utawi ijazah lajeng artos langkung yuto duit selawe juta niku sono keling ini mau mawon mantap orang jenengan daftar konten BNI Wirun sakit utai BNI utawi Bank Mandiri utawi Bank Muamalat mangke penjenengan pikantuk setoran awal BPIH tapi berangkatipun benjang tahun kalehewu dikanto sosoko saking masyhuripun makam Maklah sehingga diabadikan oleh Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Wonten ing Al-Barzanji nih Bapak Ibu sering berjanji mangke wonten nazam ya Rasulullah. Wonten kalimat ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi asyad ni wa taraji atfatayati ratal alami ya suhailal ju diwal karami ya uhailal ju diwal karami monggo ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi'ah syani wa daraji atfatayati ratal alami ya uhayaju uhailal ju iwal karami monggo salam walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadha wa kun wa kuni wa aliyul mur
hasabu. Wonten ing nadzam menika wonten kalimat walanal maklah. Dados saryanipun Dewi Khadijah wonten maklah, sementara Rasulullah saryanipun wonten Madinah al Munawwarah, tidak berdampingan, tapi rohipun kempal. Mila roh menika mirip kalian ati, lah ati niki mirip kalian HP. Mirip napa? HP. HP niku mboten wonten tepih, mboten wonten caket. Wonten HP kalih saling berjauhan, tapi nomornya cocok nyambung Bapak Ibu sekalian. Di bel niku nggih geder-geder kalih musek-musek niku. Bila Bapak Ibu nek goleke jodho niku sing cocok kersane bisa musek-musek. Wonten HP kalih dikencang nganggi karet, tapi nomornya boten cocok dipenyeti nanti gepeng ya boten boten nyambung. Meniki maka yang menjadi jaminan kempalipun roh bukan kuburan yang saling berdampingan. Apalah artinya nyong nang kene gombongi siro nang kene, siro nang kene kubutuni nang kene. Nek boten podo imane, boten kempal sak lami-lami nipun. Sinaosa ingkang setunggal wonten wonten rebuk, putranipun wonten ing Tursino ingkang setunggal, bahkan pun sarekaten wonten Mekah kerana tindak haji. Nek podo imane, kumpul wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila nek kula panjenengan badhe ngempalaken rohipun keluarga, jangan hanya sekedar sibuk jejek-jejerakan kuburan, tapi sibuklah nyocok-nyocokaken iman. Niku lopnya pada nyambung HP kali, boten sah patos karet, tapi nyocokaken nomor. Nomor HP maksud niku lho, lho. Betul. Bapak Ibu sekalian, mila mugi-mugi kula menika rawuh niki dipun lepetaken donga ingkang kita sering maos. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai Zat yang senantiasa membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati kami dalam memegang agamamu dan taat serta ibadah kepadamu. Allahumma amin ya rabbal alamin. Isra Mi'raj Bapak Ibu sekalian, itu jam 12. Memperingati peristiwa Isra dan Mi'raj menika maknanipun memperingati hari ulang tahun perintah salat. Lalu yang keberapa kali menawi kita tarik saking peristiwa hijrahipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hampir 15 abad Bapak Ibu sekalian. Padahal Kanjeng Nabi Isra menika wonten ingkang ketika akan 1 tahun sebelum hijrah. Maka usia salat sama dengan usia hijrahipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila bisa dikatakan usia sholat niki mboten kok sekedar nembe kalih tahun, sedasa tahun, 100 tahun, tapi hampir 15 abad. Sampun tuwa umure sholat niku, tapi aneh nisbat sholat niku umure wis tuwa, tapi kok tasih kathah saudara-saudara kita ikan dereng genep sholat niku. Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Terngiang-ngiang di telinga kita setiap para muassis, setiap para muballigh selalu menyampaikan awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah as-shalah. Setiap manusia dibangkitkan dari alam kubur pun akan dipertanyakan oleh Allah, badhe dipun dangu dening Allah, lan pertama ikan badhe dipun tangkelaken dening Allah niki bukan
omahe piro, bojone bundane piro, sawahe piro, iki bener. Tapi bagaimana sholat fardumu iki? Sakderengipun Allah dalamu datang perkawis-perkawis ikan sanes, pertama kali yang akan dipertanyakan adalah sholat lima waktu. Bila idza saluhat saluhat sa'iru amali wa idza fasadat fasadat sa'iru amali. Bila sholat menjadi barometer kangge kula panjenengan sami. Sehingga kita tungahaken mugi-mugi iki sing rawuh niki bibar cepet niki lajeng mangke kondur owah kabeh. Allahumma berubah artinya hijrah dari yang belum sempurna menjadi menuju datang sempurna ingkang suwau dening jangkep menuju datang ingkang jangkep ingkang suwau nembe magrib to isaipun dereng bibar cepet iki lajeng dipun tambahi isa dene subuhi dereng nggih pun alon-alon makai minggu ngajeng ya tambahi subuhi duhur dereng makai sasi ngarep ditambahi duhuri asar dereng mati lagi jelas yang mati itu rampung kok rawat mau mati ini kok raubah kok rawat nek obah medeni nek urip ya ibadah kok aku boleh duit rawat nanti ya. Dados kula panjenengan sedaya para rawuh niki kewajiban nglampahi salat niki. Lah, faedahipun salat niki kangge napa? Nggih kangge sangu di saat kula panjenengan nampi timbalanipun Gusti. Nek badhe rejeban samurek kalih utuh tujuan. Iku nek rejeban para rawuh. Nek salat datengar sanipun Allah ya ora cukup rek karo utuh. Sertifikat niku tilar. Sertifikat STNK, BPKB, letter C, itu pun tinggal KB. Di saat kula panjenengan sowan dhateng ngarsanipun Allah, ingkang kita betul iman Islam kalian amal saleh. Bila saking menika, kula panjenengan niki purun boten purun suatu saat badhe sowan dhateng ngarsanipun Gusti. Gusti Allah, jadi wong itu tapi sekadung urip kudu wani mati, rawani mati rasa urip, kamu kok wis kadung urip kudu wani mati, rawani mati rasa rampung-rampung nih rawani. Terus kula panjenengan sedaya niki sing sholat ya mati, sing ora sholat ya mati-mati nek wis salat. Sebab sering kula mantur ingkang kawastanan tiyang sukses inggih menika tiyang ingkang sedo ngasto iman kaliyan ngasto amal saleh. Niku wong sukses menurut kacamata agama. Wong iki kan kecepan sing dirembug rak masalah agama nggih. Bila cara agama wong sukses niku ora kok wong sing non sewu omahe apik duwite akeh mobile gonta ganti bojone ayu. Bukan itu. Menurut kacamata agama wong sukses yaiku wong sing mati ini gawa iman kalian ngasto amal saleh. Contoh rumiyin rikala Kanjeng Nabi Isra kalian Mi'raj ingkang dipun wiwiti saking Masjidil Haram lajeng pinarak singgah wonten Masjidil Aqsa wonten Palestina dengan kaleres alhamdulillah rikala tanggal 19 kala wingi kawula dumugi wonten ing Masjidil Aqsa piyantun 19
Dados rute dados aksa menika kleres kalau kalau wingi kula gandeng kalian umroh. Dados Jakarta, Jeddah, Makkah, Madinah. Sing Madinah lajeng dateng Jeddah. Jeddah mawi pesawat terbang tujuanipun Jordania wonten bandara udara Queen Alia Amman. 2 jam saking Jeddah mendarat dumugi Amman kira langkung pukul 14 waktu Jordania. Selisih waktu antara Israel, Jordan kalian Indonesia 5 jam. Menawi Arab Saudi lak sekawan jam. Di Jordan Israel meniko 5 jam. Sinaran kawula mendarat lajeng dipun jemput kalian kaet warga negara Jordan tapi bisa berbahasa Indonesia. Lajeng kita menuju dateng komplek makam sekaligus gua ibun Ashabul Kahfi kang masyhur sejarah dipun serat wonten ing surat Al-Kahfi juz kang 11. Kawula mriku ningali kawontenan soho kita gaduh-gaduhaken kalian bukti-bukti autentik memang paling kuat bahwa situs sejarah utawi tempat yang paling cocok kalian Al-Qur'an ingkang wonten Amman Jordania. Kanten kaleres lubang guanipun menika mengarah kalian terbitnya matahari. Lajeng dikuatkan lagi ngelebet gua menika wonten ventilasi udara ingkang minggah terobos dhateng ereng-ereng gunung. Kanten nalika semanten ketika Raja Dikianus memburu 7 pemuda ingkang pun sebat Ashabul Kahfi sinarang pinanggir pintu gua dipun tutup dengan tujuan agar pemuda niki mati karena kehabisan oksigen. Tapi ternyata Allah punya kehendak lain. Ternyata dari dalam gua niku wonten ventilasi udara minggah sehingga datusaken Ashabul Kahfi tetap nyaman karena ada pasokan oksigen melalui lubang ventilasi kolomau. Ketika Ashabul Kahfi niki sare niki rak coro sejarah lemapan niku kinten-kinten waktu duha watawis pukul 8 sare yang pitu niku tambah setunggal witmir asu niku bila kewan sing mlebu swarga niku diantaranya adalah witmir segawanipun Ashabul Kahfi. Kewan sing mlebu swarga niku siji asune Ashabul Kahfi. Wong asu mawon derek ulama mlebu swarga. Asu niku ora. Napa malih menung menungsune derek ulama ngestokaken dateng dawuh-dawuhipun ulama, derek dateng dawuhipun Kanjeng Nabi, iman dateng Allah, yakin mlebu swarga. Wong asu wae mlebu swarga. Mila jangan dikalah karo Gitmir. Lajeng nomor kali untanipun Nabi Saleh. Niki kewan sing mlebu swarga. Nek wedhuse wong rebu ya wis. Ora tekan swarga ora ono kancar itu tekan swarga. Lajeng nomor sekawan Raja Semut. Raja Semut zaman Nabi Sulaiman alaihi salam. Lajeng sekawan manuk hudhud pelatuk bawang ingkang rumiyin mendeteksi di mana keberadaan air zaman Nabi Sulaiman alaihi salam. Beriki kewan sing mlebu swarga nek bayi ingkang saged mucap nalika masih wonten kandunganipun ibu Nabi Isa. Bayi ingkang dados seksinipun Nabi Yusuf alaihi salam rikala wonten kasus kalian Patih Kitfir utami Dewi Zulaikha. Lajeng nomor 3 bayi ingkang dados seksi nalika kisahipun Kiai Jurej zaman Bani Israil Porau. Niki bayi-bayi ingkang saged ngendikan ingkang terakhir Nabiullah Isa alaihis salam.
Lepas dari Jordan, kulo nganggit bis menuju datang Israel, buatan Yerusalem. Saat yang sangat mendebarkan ketika badai melebet perbatasan Israel. Karena Israel kan Yahudi, Yahudi. Kulo sakonco nganggit bis, bis pageng. Lajeng gaet ikan saking Jordan niki medak. Coro Jawa ini, saya hanya sampai sini tidak boleh masuk ke kawasan Israel. Saking Jordan dumugi perbatasan namun kalian supir tok. Niki saat yang sangat mendebarkan. Kraton kabar pun mangke wonten ing jembatan Allenby perbatasan antara Jordan kalian Israel niki super ketat. Pemeriksaan niki bisa sampai 4 jam, 5 jam, 6 jam. Barang-barang bawaan semua diperiksa, bahkan koper tas dibuka. Dengan tujuan untuk diketahui apa isinya. Lajeng wonten interview pertanyaan-pertanyaan. Kula prihatos akhiripun saat dari itu melakukan perbatasan ulangkan kancah ayo saya ingin bertawasul tawasul moco selawat berudah kula ngaten kula sak bisnihi tiang sholas buatan perdut maus maulaya salli wa sallim da'iman abadda ala habi bika khairil khalqi kulli himi huwal habi hulhadi turja syafa atuhu likulli hau imminal ahwal muq dahimi ya Rabbi bil Mustafa talih maka sidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami putra asmawan. Begitu kita sampai nyebrang wonten jembatan Allenby, jembatan Raja Hussein Jordan, masuk kawasan Israel. Wonten portal Bapak Ibu sekalian, portal Great Mandat kita. Lajeng kira-kira 50 meter wonten pos sudah terlihat tentara Israel menenteng senjata senapan otomatis. Niki driji niku mun tengen. Pelatuk nika mona. Cepeng tiang tiga tentara nipun ingkang kalih laki-laki kan setunggal perempuan. Tiang Eropa niku wajahnya bukan wajah Arab tapi wajah Yahudi. Pun tidak menampakkan rasa simpati blas mun boten. Sinis nika kalih. Piyambakipun nyawa mawon. Sinonten portal pertama supiripun bikak cendil. Komunikasi melalui mikrofon Bapak Ibu sekalian, kulonge gumun niku. Supiri kok metu ternyata komunikasi kalian menara pengawas mriko. Lajeng mriko tanglet dari mana? Nanti bahasa Inggris kulo ora iso ora wo. Dijawab kali supiri dari Indonesia, from Indonesia. Berapa orang? Dijawab malih 19 orang. Pun siang menunggu jawaban. Kira-kira satu menit portal minggah bika macam kita melebet sinar melebet nambi kita kita setunggal kilo nonton portal malih ceklek nanti kita mandek lajeng samping pun nonton pos.